rasane Nduk Dwi? Wah, jadi itu karo padatan Mas. Bedane nggon apa? Pokoke Fadil Laras begiki tenang. Tampil beda. Oh, si dene soleh. Pakai jilbab hitam, pakai kebaya putih, jadi lorek. Alhamdulillah, sing dhewe ireng. Masuk kene iki iri dengki mboten pareng. Rasane napa kebayake putih. Muga anggenipun gegayuhan utawi jejujuran teko pupu sing gedhe. Jadi goreng. Ya wis reno-reno teko Jakarta, teko Ponorogo iki minggat minggo kowe bocah. Ya ora lagi padha karo perekonomian. Munggah merdua temu aja nang nggon kuwi. nggon ndi? Ya nggih mriki lah mboten dianu kan diucul lho Mas. Nggih. Ayo nyanyi deh, campur sari dangdut deh. Campur sari dangdut. Ya, iki tenan Pak Jari iki lagu-lagu saiki iki lek paling ditokne lagu-lagu biyen lek ditokne saiki penake mboten umum. Tenan koleksine Gemah Mustika saiki kaya luar biasa Mas. Pokoknya langsung konfirmasi mawon karo Gus Murko. Saiki Gus lho niku. Sinten? Gus Murko. Kabeh nganggo Gus. Nek sing rodone Gus Cepret. Ya beda karo sing melodi. Sinten? Bosok. Nggih, iki pun pertanyaan sekali ngadap. Oke, monggo. Coba Gusti ya. Oke, dados. Apa ki? Sing jo. Ini dalam lagi rayo berleren sesasi sama. Biasanya awake dhewe kan sak keluarga to Mas nggih. Abot tenteng panas perih paribasane kudu ngerti wong loro. Lek bojone jaluk sing wedok yo menehi. Sing wedok jaluk sing lanang yo menehi. Iya, pancen pasepon kekeluargaan. Nggih, kok jenenge wayang kulit itu menandakan atau menggambarkan kekeluargaan yang romantis. Iya, berarti sing ditonton itu orang mau seniman ini baik. Betul. Orang mau pengeram ini baik. Nangis secara keseluruhan. Betul. Ya. Wes temu karo bojomu. Wes sepuro. Terus apa? Apa tambal ban kok lau. Mosok tambal. Yo. Wes kok keju. Sing kok keju. Oke. Ya. Tangan saya ini lho. Oke. Singkong keju. Ya, dados. Berpacu dalam melodi musik. Aku tak nganggur sekarang jalan jadi piye. Oh, nah caranya sekitar jadi. Wes piye? Ya, Mas Elek. Oke. Ya. Gus Murko monggo. Kau bilang cinta padaku, aku bilang selera kita terlalu jauh berbeda.
toko pusat ini telepon. Spesial lagu lama yang sudah digarap ini kali